Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang solih-solihah kelas tunggal STT Robani Kendal. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dina Jumat iki awake dhewe saged ketemu wonten ing pembelajaran basa Jawa piwulang kalih bareng Usani. Ing dina iki awake dhewe badhe sinau bab swarane kewan lan benda. Sakderenge pembelajaran, ayo maca donga rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Bocah-bocah, ayo cobi disimak penjelasan saking Usani. Kewan pertama yaiku apa iki jenenge? Betul, jenenge kucing. Kepriye ya suarane kucing? Wonten sing ngertos? Kucing suarane miong-miong. Yen kewan iki biasane disembelih ing Idul Adha. Apa ya? Jenenge wedhus. Wedhus iku suarane mbek-mbek. Yen iki mesti bocah-bocah padha ngerti. Jenenge SAPI. Diwaca betul, sapi. Sapi suarane mu. Layan iki gambar ono wong sing badhe mertamu, ada yang mau bertamu. Jadi harus ketuk pintu. Kepriye ya suarane ketuk pintu? Betul, suarane tok tok tok. Layan iki ana bocah sing lagi adus. Adus kuwi nganggo banyu. Lah sakniki kepriye suarane banyu sing digebyurake? Suarane biur biur biur. Sing terakhir wonten bocah sing lagi gitar. Kepriye suarane gitar? Suarane gitar yaiku jreng jreng jreng. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dina iki awake dhewe sampun sinau bab swarane kewan lan swarane benda. Anak solih-solihah, tugas saking ustazah yaiku ngerjaake tugas ing lembar kerja sing sampun dibagikake. Tetap semangat dan tetap jaga kesehatan. Solih-solihah, semoga pembelajaran ing dina iki saged bermanfaat. Usani akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.